gendinganipun dandang gula Mbah Surat. Allahu Akbar minangka pepeling atan ning masjid swara ngumandang iku minangka bukane ngibadah kang satuhu umat Islam salate wajib luweh becik jamaah sunah ejo kantun Ramadan nindakno poso kinantenan sabar sareh sarta eling Allah taring hidayah. Leren dhisik Kang Gareng. Ya, Truk. Leren dhisik kok leren. Yaene wis goro-goro. Ha iya. Jenenge kabudayan wayang kulit iki fleksibel, budaya sing lentur. Ngono ya, Truk. Ora kok kudu jam 11 limbukan. Apa meneh iki wis alame ya lagi pandemi. Ngono? Dadi ora entuk rampung isuk-isuk. Waktune dibatesi. Mula lagon-lagonan, sinden sesendonan iki mung sak season ya kuwi season goro-goro. Ngono ya, Truk. Wah, luar biasa ya Mas, luar biasa. Alhamdulillah kapisan ngucapke syukur kunjuk ngersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tuhan yang Maha Esa, yang widiwasa. Sebabe awake dhewe isih pinaringan kesehatan lahir terusing batin. Kesehatan kuwi bondo sing paling larang. Bondo sing paling larang. Awake dhewe ngucap syukur sebabe di tengah-tengah virus wabah sing nimbrung ana bangsane dhewe, di tengah-tengah pandemi sing nglimputi negarane dhewe, nyatane awake dhewe isih pinaringan sehat kebagas warasan. Amin, Truk. Pancen sing dijaluk ya kuwi Kang Gareng. Sholawat sarta salam kurmat kunjuk marang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumuruning para sahabat sak garwa putra wayah, khususe Bagindo Hasan lan Husain. Acarane apa, Mas? Piye? Acarane iki jadi ya mung kangen-kangenan wae. Kangen-kangenan. Ben ora kelangan ngeng, tombo kangen. Apa meneh iki ya digelar dengan protokoler kesehatan. Uga ditayangake lumantar live streaming. Dadi wong sak donya iso ndelok gambare raine awake dhewe. Betul. Ya kuwi live streaming lumantar YouTube Astabrata Media. Oh ngono. Astabrata Media ya kuwi lan Niken Salindri Family ya, Duk ya. Wah, luar biasa. Gawe apa ki mantau kegiatane awake dhewe sak kanca Astabrata Media. Kuwi gampang. Gampang carane piye? Carane ya wis buka YouTube ya toh, channel Astabrata Media kuwi dibuka terus ana tulisan subscribe. Dipencet kuwi gratis, subscribe kuwi gratis ora bayar. Terus dipencet tombol lonceng kok kegiatan-kegiatan awake dhewe sak kanca Astabrata Media kapanpun dan dimanapun bisa
dimonitor ning omahe dhewe-dhewe. Oh ngono to. Heeh, dadi ora kudu mara rene. Mamane wayangane ning kene cukup ngeloni HP-ne dhewe-dhewe. Wah, luar biasa, luar biasa. Kemajuan zaman, Reng. Heeh. Lah. Dasare apa meneh iki ana ing gelar kabudayan, gelar kesenian, tontonan rakyat, ana ing Pemda pemerintah daerah Kabupaten Nganjuk iki jane wis entuk tanda tangan, jane wis diizini, wis diizini, tapi tentunya penyikapane kudu nganggo tetap protokoler kesehatan, protokol kesehatan. Heeh. Terus uga ki awake dhewe sing ongel, sing angel piye? Sing angel ki nak ya mengembalikan mindset masyarakate awake dhewe, mengembalikan apa ya pola pikire masyarakate awake dhewe. Wong mergo rakyat-rakyat cilik sing ana desa ana pelosok-pelosok kono ora isih ora gagapi dikira wayangan, pengajian dan lain sebagainya ki isih urung oleh. Kuwi boleh saja. Tentunya dengan tidak melanggar protokol kesehatan. Heeh. Nek muni protokol kesehatan sing hati-hati aku tahu kleru wae. Lah iya. Ora protokol lah aja. Iya, Dadi awake dhewe iki ya membuktikan kepada pemerintah, awake dhewe iki seniman sing ora anti pemerintah, awake dhewe iki nurut karo pemerintah. Apapun yang ditulis, keputusan, kebijakan apapun itu pasti awake dhewe dadi seniman apa nek dadi nom-noman taruna, seniman taruna, seniman muda iki mesti kudu taat. Heeh. Wong ya ora melanggar. Penonton ning kene ya dibatasi nganggo masker. Terus cuci tangan nganggo hand sanitizer. Lah iya, Ki babar blas ora melanggar protokol kesehatan. Tur ya saya apike langkung becike iki ya supaya ana kepiye ya solusi tumrape seniman-seniman kang ya ngene iki gelar kabudayan, wayang, lajaran, antayub, campursari dan lain sebagainya. Ora mungkin Kang Gareng mosok kaya arep ngene iki terus virtualan terus. Iki tidak mungkin. Mula kudu awake dhewe memita sing banget lah piye carane, solusi piye entah ya penontonnya dibatasi entah apa piye kuwi awake dhewe pasrahne karo wong-wong dhuwuran sing luwih pono babagan kebijakan anggone luwih bisa mranata becike pemerintahan terus. Luar biasa. Iki uga awake dhewe nglipur para sing mantau awake dhewe, sing monitor lewat live streaming. Baik sing lewat channel Asta Brata Media, baik sing lewat channel Dik Niken Salindri Family. Awake dhewe iki wong sak donya iso mantau awake dhewe, iso. Baik sing di dalam negeri maupun sing merantau ning luar negeri, Arab Saudi, Malaysia, Singapura dan lain sebagainya. Sing ora iso disebutke siji mbaka siji ya, Tru. Wah, iki luar biasa. Nggo ngisi kekosongan jane ora apa-apa ngene iki. Ora apa-apa ning ya ora kaya ngene iki terus. Wong ya nek upama ngene iki nak nggo mancing piye? Upama ana sing ngersake kaya ngene iki pagelaran minimalis utawa virtual secara ning kene iso didelok lumantar YouTube ngene iki jane ya matuk wae. Wong ngene iki upama para-para sing sutresna budaya sing mapan merantau nang luar negeri, sing kerja ndek kono upama karenaning penggali iso ngadake acara kaya ngene iki cukup ning kene ora usah dadak piye-piye secara virtual. Iki ya minimalis. Tentune biayane, biayane dijamin wis ora usah ditakokke, ora ngentekke gaji sewulan. Ngono terus. Wis bene. Piye-piye pokoke digasak ya, Truk, digasak. Ya. Wis. Lah ya sing penting padha mlakune lah.
Kita gelar acara suronan Agustusan. Wah, luar biasa. Tidak lupa saudara-saudara dari organisasi Wayang Mania Community Mas. WMC luar biasa semangatnya. Tepuk tangan untuk Wayang Mania Community kanca-kanca. Sing patut diacungi jempol. Iki wis ambal warsa, Mas Karno dan lain sebagainya sing ora iso ndak sebutke siji mbaka siji, luar biasa jempol dua untuk Wayang Mania Community. Semoga kedepannya tambah solid, tambah kompak dalam nguri-nguri lan ngurip-ngurip kabudayan Jawa, khususnya wayang kulit. Wah, ya luar biasa. Uga Agustusan, Truk. Agustusan piye to awake dhewe anggone ngempakne dadi wong Indonesia, ya to? Awake dhewe iki dengan adanya virus corona iki wis susah, uripe ora usah digawe susah. Ora usah digawe geger. Ora perlu gegeran, ora perlu gontok-gontokan, ora perlu dojotos-jotosan. Ayo, semua elemen masyarakat kita kembali merangkul tangan, berjabat tangan, kita bersatu padu untuk membangun negara kesatuan Republik Indonesia ini. Kita harus kembali kepada Pancasila ya, Truk. Pancasila intinya adalah ketuhanan yang Maha Esa. Kalau kita intisarikan itu menjadi tiga: ketuhanan, kemanusiaan, karo kebangsaan. Kalau diringkas lagi menjadi satu: ketuhanan yang Maha Esa. Jane yen ngerti karepe iki mung siji, ya kuwi gotong royong. Ning yen ngerti karepe, tapi awake dhewe disibukkan dengan bangga membanggakan kemajuan IT sampai kita lupa atas sejarah-sejarah yang dulu diperjuangkan oleh pahlawan bangsa yang telah memerdekakan bangsa negara Indonesia. Ya moga-moga ambal warsa WMC dengan semangat kemerdekaan dan acara suronan Agustusan iki kabeh dilumpuni dadi siji, intine tombo kangen. Supaya bisa dhewe ayo ngeraketke paseduluran, nyambung tali silaturahmi, supaya awake dhewe masyarakat Indonesia ndonga bebarengan memuji marang ngarsaning Gusti. Muga-muga pandemi kang ngelimputi negeri iki muga-muga enggal dirampungake karo Gusti satemah bisa keadaan kembali semula kaya sing wis-wis ngono ya, Truk. Amin amin ya rabbal alamin. Kuwi mau bawa urung dilagokke. Ora apa-apa, ora usah dilagokke iki ning mumpung ki Agustusan. Agustusan iki yen ora muni lancaran 45 iki kurang afdol. Jadi nggugah semangat, iki nafase isin nafas kemerdekaan. Ya, monggo dipun siapaken. Kadang Pradonga Astabrata. Astabrata Media, wirak YouTube. Astabrata. Monggo lancaran 45 buka saking tenor. Monggo Mas Fafa ya. Lancaran 45 dados. Rambate ratahayu, rambate ratahayu, merdeka, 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 bumi kelahiranku, merdeka, sekali lagi, ya.
Negara kita wis merdeka atas dasar Pancasila. Dumadi kawan di tangga 17 Agustus Indonesia tahun 1945. Rambate ratahayu, rambate ratahayu, Merdeka bareng maju nunggang PKKU. Merdeka, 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 bumi kelahiranmu. Merdeka, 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 masyarakat merdeka. alhamdulillah. Wis katur terus, wis katur. Ya kuwi lancaran 45. Iki maca ya kuwi sing mlebu ana WA-ne dhewe. Heeh. Oke, oke. Ade kok sadurunge ya salam-salam dhisik. Heeh. Iki awake dhewe untuk salam paseduluran. Kaca mripatku ndi mau. Saiki nek ora nggo Surya Kantha lha kuwi. Ora uti cetha. Malah tau ning jeding kacamatane orang tak cepot. Delok ngisor iki to kaget dhewe to. Katoke iki lho maksude iki. Ki salam-salam dhisik. Heeh, kanca-kanca Astabrata entuk salam. Saka sapa bae? Saka Sutresna Budaya iki saka Ibu Sintia Jasi sing mapan ana Hong Kong. Hong Kong, heeh. Sapa meneh iki salam paseduluran meneh kunjuk Ibu Francisca Anita saka Banyuwangi. Iki sing setia monitor ana ing channel dhewe. Ngono ya, Tru? Heeh. Sapa meneh? Iki uga saka Mbak Sukeni dari Bintaro, Tangerang Selatan. Mbak Pipi Pupu, wah jenenge apik mencah. Dadi bapakmu ki mbokmu mau ki utusane saka Kabupaten Trenggalek yen Mas Broto iki minggat dadi nggonmu omah-omah duwe bojo karo Broto diwurungke nduk. Oh, meja. Aja ngono aja. Bermeja kok ngirik to? Ayam lho. Kabeh grupmu iki seneng mateni kancane siji-siji. Ya ora mau keson iki genten. Masa aku mandak roh. Ki, aku wayahe metu urung. Urung to. Burung. Aku wayahe dapuk aku. Metu engko wayahe delok-delok to metu kok seneng metu. Mas Broto. Wis metu berarti. Lurung, lagi metu separo lah kowe. Piye to, Ki? Saya metu kok aku sing sabar, Nduk. Nek dudu jodone yo wis ra apa-apa. Aku pengen petukan Mas Broto. Sik lho, Pak. Nek aku pengen ngomong-ngomongan ben sida rapi. Ngene iki ulang-ulangane sapa to, Pak? Broto, Nduk. Waduh. Hei, aku jek waras kok. Ya, cok. Saya tahu kok dapuke penak men to. Kok guru hugu ki bayarane larang dhewe malah. Larang piye iki? Iki meng dikai mangane wis seneng. Iki meng buka iso posting ning Facebook wis seneng. Wis iso status malam ini wis seneng. Dadi seniman iki pokoke dina iki wis arep kok sundul langit, matek. Sing penting iso foto iki mang wis bar foto diposting ngono dhek komenane akeh. Oh. Kowe piye? Terus. Ya. Piye lho, kalau brotone kene le. Kowe jen gentono. Oh, Jin. Ya, iki Pak ketoprak pemainnya terbatas yo kudu double-double. Sampean harus all semuanya. Sumi. Ten. Sumi matamu ngono. Sapa? Sumi tek iku.
ten alang Iki dadi apa iki? Jare jem kenthok. Jem kenthok iki ngoyak-ngoyak dirimu. Ngoyak-ngoyak piye? Ngoyak-ngoyak iki cara menawa menguber-uber. Mau nguber-nguber. Suminten. Piye? Iki aku jem kenthok. Delok iki lho jem kenthok ngene iki. Gak takon. Aku cinta karo dirimu. Aku gak cinta kowe, aku cinta Mas Broto. Suminten, Subroto wis ora ono Suminten. Mas Broto lho jek anak. Gandrung ora? Yo karepmu gandrung apa udo yo karepmu kok. Wong aku lagi pacaran karo mbok ya mbok ya. Iya. Kayak nadekne ye. Adana ye. Suminten. Ya. Ayo, karo aku ya turuton aku wong ayu. Ma, tak omongne pakku lho, pakku warok lho. Pakku warok lho. Gedene tresnaku paribasan aku didadungono medhot dipalangono mlumpat wong ayu. Aku tresno karo kowe. Kowe iki pedhot kok wong kok didadungono pedhot. Tembunge noprak ngono. Aku ndak tresno sampean lho, aku tresno karo Mas Bronto kok. Di hidupku hanyalah Mas Bronto, dimanapun aku memikirkan Mas Bronto, dimanapun aku tidur, dimanapun aku memikirkan Mas Bronto. Kacane kok. Iya, ketoprak kok geget kacane. Saiki bengi iki kok ado mentolo kabeh karo kacane. Lah piye lho lawan kene ya berdesah-desahan terus gimana? Aku yo kaget kok. Ayo. Aku nangis. Suminten. Jo, sepira? Wong ayu. Sik. Pas dhisik pelok. Suwi ra tau tanggapan ngene iki. Lima sasi terlalu. Kleru lho, kleru. Ya bener jane nek mau. Tak pinten, Pak? Jem kenthok. Wong ayu. Suminten. Nah, Ayo, ladenon aku wong ayu. ya. Ndak mau. Ketoprak kok ndak mau. Lho ketoprak zaman now, zaman now, Modern, sekarang no. berubah zaman. Delok caci. Lopo jeneng ati. Wah, jebul kaya ngono. Lenggut-lenggut. Oh no. Oh. Cek kok gila. Kok iso dilewek lho. Iso dirogoh. Kurang ajar. Bapake Saipul mok. Lah kene yo ngawur e, wong ape diapung e. Terus. Kaya ngene wong nandangas mara Toprake kok apik ya bune. Apik, Pak. So nek sunat tanggapno iki kowe piye? Nggih tanggapno kirik gitu. Apik. Oh, termasuk ngelokne aku berarti. Oh, kira-kira iki. Wow, iki apa ya? So nek sunate bojoku arep nanggap toprak iki. sik to. Kowe iki ra mikir wedok kok sunat. Sesunat iki piyayi kakung. Besok dadi sunat. Yo aku yo sunat e. Nanggape pas Pak nih sunat sampean nanggap iki ya bune ya. Pak ini urung sunat ki. Kurung. Terus tak gawe ra sunat kok. Klotano kire aku wis. Terus. Apa tahawaku dewe nikan sunten ya Iya. Dalem. Kowe gak seneng kok muni dalem. wis to sok sapa wonge nyawang aku auraku iki Nabi Yusuf Alah mbel. Nabi Yusuf dajal kowe iki. Nabi Yusuf. ngene iki lho biasa wong ganteng-ganteng kan nyawang aku tetep iri Kowe jek cilik ra pareng nonton, Dik. Kowe anake, jare anake. Duh dewa Jawa Tagong welas sono meringwak mami Ya ampun. Suminten raimu kok glowing wong ayu
Sik ta ra yo diobo-obo iki lho. Saya suwe aku saya tresno karo kowe Suminten. I love you Suminten. I love you Suminten. Suminten. Aja gendong mripate PC tiba. Aku ki pakmu. Hah? Kok Bojone iki lho kok. Piye to kok bapakku kok sampean corek-corek wajahe ndak boleh lho ngono. Mergo wajahe bapakmu ki kaya kan bedane kowe nitis ning awakmu wong ayu. Raine kaya karambol. Aku tak gawe elek-elek saiki gah aku. Ngene iki ndelok kahanan. Aja suwi-suwi ra tau tanggapan kok lali tok endi. Ayo. Ndang. Gandrung kok ben edan Sumintene. Besok kapan katakan jejen lan wong ayu umpama nironah kudu tanpa prau sasat darat ing Jalotri Terus nyidam syariat moro Sinten Mas Broto. sinten to ning kene ora bakal arep orang gudak karo kowe wong ayu mergo gedene rasa tresnaku karo kowe wong ayu Suminten. Paribasan bapakmu malangi aku tak musuh Pak Deku. Ora dadi boyo ngopo. Waton kowe gelem nopo karo katresnanku Suminten? Maksudi aku gak dadi bojomu. Opo panyuwun? Pan Suminten opo panyuwun? Waton ora medune lintang karo rembulan. Kowe bakal tak turuti apa sing dadi penjalukmu Suminten? Suminten. Rabi ya? Ora. Jeneng tresno karo kowe Suminten. Aku njaluk matine tukang rebab. Matine tukang Kok rebab. njaluk matine tukang rebab kok. Njaluk matine pam. Wis ralah ngono kuwi. Piye Suminten? Aku tetep ora sudi karo kowe. Aku ki tresno marang Mas Broto. Kutune kowe ngerti perasaanku. Piye Suminten? Aku Aku yo kaya ngono karo itu. Aku yo padha karo kowe. aku mau ditinggalke Mas Broto. Aku yo mau ditinggal Suminten. Aku kau wis tau dilamar karo Mas Broto. Aku yo pengen lamar kowe Suminten. Nduk Suminten. Karo Broto, Nduk, karo Broto, Nduk. Suminten, sapa kan? Oh, Pak De. Pak De. Ini Nanti saya arah Subroto. aku Gurnat. Sapa? Piye iki? Ketoprak wingi aku dadi Gurnat. Burhan. Sampeyan ki dadi Mas Broto. Piye Suminten? Mas Broto, aku sangat mencintaimu Mas Broto. Ora iso. Lah, kenapa Mas? Aku wis duwe pasangan. Ki piye nek bingung raine kancane iki? Kadepe kudune nek kene. Lah, Ora iso, Nduk. lha kenapa? Lah ngono. Kowe kono lho omong-omongan wong loro. Wes mulai. Wes mulai ngejak-ngejak kowe. Aku melok kene. Ngejak-ngejak. Kowe metune karo aku. Ben kono saiki nggih grup do nyanyi wong loro ora dijak. Kowe iki yo nggih grup karo aku jarene mujak. Kono Ora iso.
Aku tresno karo Cempluk Parsia. Lho Mas Broto. Pripun to Den Mas? Kula niki sangat tresno panjenengan lho Den Mas. Pesan jenengan boten tanggung jawab Den Mas. Wong ayu. Tresno ki tukule saka ati. Tresno kuwi uriping jiwa luhur. Lek segomu lho. Ora lali sego. Apa kok iso kok ene segone. Saiki ora iso apa dene sesuk tetep ora iso, Nduk. Aku ora tresno karo kowe. Lho piye to Den Mas? Kadang wong tuaku pilih kebo, pilih sapi, pilih wedhus, pilih kucing lho Den Mas kabeh dadi pilih. Apik mbelih kirek lho, apik mbelih. Aku ayam metu. Den Mas. Ya apa? Jare kire. Ya apa? Ora iso seminten. Tetep ora iso. Aku wis kadung tresno karo Cempluk Parsia, ora iso. Aku deleh ati marang jeneng sliramu. Aku sekarang tresno jenengan lho Den Mas. Pokoke jenengan kudu rapi kalih aku. Ora iso. Kudu iso Den Mas. Ora iso. Iso. Dadi bojoku nomor 2 gelem. Lho ora gelem ya wis. Aku wis kadung ndalek ati kok marang Cempluk Parsia. Ora iso yen rabi karo jeneng sira wong ayu. Suminten. Den Mas, mengke kula gendeng lho Den Mas. Wis sik iki ngajak piye kok tok Tak ndekne. Yo. Tak ndekne. Kowe ketok nek ra tau melok toprak iki. Piye iki sutradara piye? Yo langsung nyanyi Dewa Tresno no. Piye to? Mau wis ya. Sik lanjut lho iki toprake. Hah? Sik gorong gendeng lho sumintene. Lah sumitene urung gendeng kok. Tak gendeng kok. Hah? Oh, Apa maune ra gendeng to? gendeng. Aku kowe bakal tak tinggali aku wis ora tresno karo kowe seminten. Den Mas ki piye to kok tak cepoki lho gelonganku. Cepokono, aku tak ngalih. Pak iki piye Pak? Aku kangen Den Mas. Engko Pak Dik seminten edan Pak Dik. Seminten edan ben. Ya ampun Den. Iya to Pak Dik? Pak Dik seminten edan Pak Dik. Ya ampun Den Mas. Oh jaranan Den, jaranan Den. Mas sampean kok Jaranan. malah seger to Den Mas. Den Mas berat. Ya. Suminten sadar ya Suminten yo. Subroto wedhe pacangan liya Suminten. Karo aku ya Suminten yo. Duh kacau iki. Kalau Dok Subroto Dok. Kalau Subrotone cicik-cicik. Kalau Subrotone nyoteng Dok. Wah, Den Mas berapa? Den Mas berapa? Subroto ning kene Subroto. Ganteng dewe. Aku kangen Den Mas. Ayo rapi karo aku Den Mas. Sama jamu apa neh iki. Gai nae. Gai nae. Iki ketoprak basa. Yo kanca
wayangan ra nekane wong edan lho. Mas Bronto. Wis ketoprake wis bar kok jek edan ae to. Kowe nek edan sesuke lho edan ning pasar mangan panganan kowe. Ya udah Bang. Heeh. Ki hanya cuplikan sebagai kisah. Lho iya, Bahwa- iki apik lho diekon setan ngene. Mau wayangan kok sing gawe ini cerita Lawe beda kok apa? iki no So, nek aku Mas TU tak gawe ki. Ya. Nek pas tugas akhir aku tak anu ki. Ya. Pancen nek S3, dipikir Mas. iki bener kok Gong ya. Ah. Kaya Ringgit Purwo iki mewadahi seni Lho, apapun. iya no. Wayangan yo iso, toprakan yo kena, tayub yo kena. Campur sari ya. Mula saiki awake dhewe bersyukur. Bersyukur. Dengan adanya pandemi awake dhewe aja susah, aja bingung, kudu bisa berusaha. Ya. Aja ning gone seniman tok paling gak iku punya usaha lain. Wis, aku wis buka usaha. Iya Reng. Kucluk to. Rayem yo Lah, aku kudune tadi kaya kadang. Mbak Niken ya. Mula alhamdulillah 5 sasi denane ya berkah aku. Amin. Liyane do sambat mergo wong seniman kene mung jagake seni ya ora mangan tenan. Iya. Dadine aku olah pikir. Betul. Alhamdulillah 5 sasi wis iso buka toko limo. Wah, modalmu akeh no. Duh, rasa. Loh, kita kalau kreatif. Kalau kita kreatif, motivasinya itu tidak perlu modal banyak-banyak. Modalnya akeh no. Ora akeh wong kene cah kreatif kok, ora perlu modal akeh. Apa? Buka toko limo modalku siji tok. Apa? Linggis. Oh maling kowe kuwi. Gak maling. Aku yo buka toko tok. Mula awake dhewe warga Nganjuk aja wedi wayangan, tetep nanggah wayangan, jaga imunitas tubuh, jaga jarak. Bener. Daerah nggon aku wayangan wis normal Mas, alhamdulillah. Wayangan wis entuk. Entuk Eh. khususnya Bluro, Rembang, Bojonegoro. Gerubukan wis normal, alhamdulillah. Alhamdulillah. Semoga kota lain segera menyusul. Amin. Coronane wis minggat ya Lek ya. Iya, Lek. Ayo. Yang penting menjaga kesehatan. Ya. Terus penting anu lur Lur.